Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula lan kanca sedaya saking kelompok G kelas 9F. Asmanipun kula Nirvananti Kamarani. Asmanipun kula Tariqul Saidat. Asmanipun kula Muhammad Alamsyah. Asmani kula Rosalida. Kembang sulit kumandang suarane, tulah tuli kepena unine. Unine mungkin ake bareng cenderung ketipu suling singkat kembangane. Kembang sulit kumandang suarane, tulah tuli kepena unine. Unine mungkin ake bareng cenderung ketipu suling singkat kembangane. Kembang suling kumandang suarane, tulah tuli kepena unine. Unine mungkin ake bareng cenderung ketipung suling singkat kendangane. Suling kumandang suarane, tulah tuli kepena unine. Unine mungkin ake bareng cenderung ketipung suling singkat kendangane. Posisi aja. Ya. Ini sebenarnya boleh. Antara kanan ya.